Aku kebingungan. Aku iki anak sapa? Yen aku anak biksu nira. Yo kene saben-saben. Popolan biyu. Lagi melunggan. Bareng aku melunggan. Prasasat meneng sayang. Aku iki anak sapa? Ongo popolan biru. Yen aku pengen ngerti saknane aku. Tansah tutup-tutup. Kaya-kaya aja ngerti sejatine sapa. Kang nandang loro rina Napa ngrebeg kula ingkang nembiki mawon kajengan kene ora kekopo nalikane pirang-pirang dina yen gak wawas gak sawah kowe beda ing padatan kowe ora ngeculake tembung kang kepenak kowe ora tau ngeculake esem lan guyumu mung kang kok gunakake pola dan kang ora kepenak
wong tuwa krasa aku minangka wong tuamu wiwit cilik kowe tak gula wenak nganti kowe ndungkap ing kadewasan kowe yo tak pulang kowe yo tak pelek ngenani Aji Jaya Kawijayan ngelmu samu barang ana ing Tangkuban Perahu nanging telung dina iki ora ngatonake kolagan kan penak lan katon ana wewadi kang kok sing ngetake apa wong tuwa iki kleru apa wong tuwa iki salah lan kowe kula ingkang ngepon nanging dadosaken bingunge hati kula saben bapa dalah Byong Kandi lenggah jajar nembe kemawon mirunggan banjur pirsa kawontenan yen kula badhe marak sepul panjenengan Kendel Ibu Kandi Gusti Kendel napa kula mboten putra jenengan napa kula mboten anak panjenengan kok menika ingkang dadosaken kiculing ati kula wong tuwa diparani anak nanging prasasat anak dicecenges sinten kula niku sapa rumangsamu kowe dicecenges karo wong tuwa nek kowe mboten bangsa apa sabu barang kowe dipenjara gak nuruti apa wae kok bakal kenurutan aku dhewe musane pati napa kula putra pendhita Bisu Wirata wonten ing Tangkuban Perahu Bisu boten pareng dorong Bisu tutur dhateng para umat dados tiyang ingkang jujur nanging prasasat bapanipun wati ingkang boten saged kula waos saking sakjroning bapa kula nuwun awit rikala Byong Kandi kula suri pirsa Byong Kandi ngendika tak kono bapa satrika dene Byong Kandi ingkang bapa dalah kula nuwun kesanipun kula niku legara bawa apa kowe wiwit cilik nganti saiki gede sapa sing kowe sapa sing golongan aku aku ki wong tuamu katone kowe ora percaya yen aku kuwi dudu wong tuamu katone kowe ora percaya dupe uripku kaya Padepokan Tangkuban Perahu beda kaya liyane. Rikala kula ngepasi mlampah-mlampah dumugi sak jabaning padepokan. Wonten tiyang ingkang sok luwih angrat. Kuwi nyampah yen dadi anake Sumirata. Sumirata wis sepuh. Prasasat disimbah nanging kok kuwi jatuh anake kok iki dudu bapake kula nesu Permasane apa lajeng kiambaipun yen ora takon apa-apa kok takon ya
saestunipun kula sinten popo? Aku ngempet kuwi aja nganti wewati iki kabuka. Aja nganti kawedar marang sapa wae. Mergo saka tembungmu kowe ora percaya nek Wah, tidak apa-apa. Enggal walau kopo. tak jumpuke ngarep. Lamun cara wangmu ki ngandhakake. Kowe senom. Kowe duwe wong tuwa kaya jeneng Wirata. Ora pantes. Bener. Jen Pepe ngerti. Jen Pepe pengen buka lakon iki. Kanthi ikhlas. Kanthi ambot aku bakal dongeng. Yen teh meksa rasane wong tuwa. Monggo menak sengko. Anakku dhewe gageng kuletku kaya getihku. Yen ora percaya, yen kowe ora trimo tenan kowe dudu anakku. Angin wati kok enak pedhot. Ketujuh panti kok penjane kote wati. Wati gal penjenengan belakang. Wati 20 taun kang wis kelakon. Dongengane